Bonggo nek pancen kowe iso bonggo Prabu Puntadewa sawangen. Sawangen adi-adimu. Loro cacah siji panenggak Pandhawa Werkudara Janaka wis tak rangket wis kapikut. Kelawan Nalindra ing Bata Sarimbak ya Prabu panggulan jagat ya Prabu Kenjeng Waja. Ayo. Mung ari kowe. Mung ari kowe jangkep Pandhawa 5 bakal tak pateni. Dadi tumbal nggonku. Bakal maloyake negaraku negara Bata Sarimbak. Sinuwun Prabu panggulan jagat. Inggih sinuwun Prabu Kenceng Waja sesembahan kula. Kula mboten badhe duka yayah sinipi nyumurupi kawontenanipun kadang kula kekalih. Inggih menika pun Dimas Jodipati miwah kadang kula pun Yayi Arjuna ing Madukara. Nanging kula malah sanget estu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wondene paduka sampun saged nyampurnakaken pejahipun inggih gesangipun adhi kula sakloron. Malah enggal-enggal ing sakmangke adhi kula sakloron badhe manjing wonten ing tempat suci manjing wonten ing kasuwargan jati manjing wonten ing swarga loka. Saestu kula lair lan batos ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wontene jengandika sampun saged nyumargaken kelawan adhi kula kekalih Werkudara kaliyan pun Arjuna. Ayo ora sakekan bebangal kowe. Bakune kowe gelem nungkul kelawan aku, kowe tak pikut ning negaraku. Kowe uga tak pateni karo adi-adimu sakloron. Inggih, sinuwun. Kula malah saestu ngaturaken panuwun. Wekdal sakmenika ugi kula dipun pejahi, kula ugi trimah lair lan batos kula. Waton sedaya menika ing sakmangke damel srana kabagyanipun Ratu Gusti kula inggih paduka. Pun sinuwun Kenceng Waja ing Bata Sarimbak. Ayo, nek pancen kuwi sing tak jaluk, prajurit. Sisantene Prabu Puntadewa diboyok dipikut marat.